iku saknyatane Kenjang siret winangon wong cermane luri rene panguni rinangku irangan ihasar kang miarsi angler sasindenan dapat papincalan suwe-suwe anuju prana bangkit magrah kang wirama sigra saya lega sumandhing kaliling gunjang iku sanyatane kenjang siret winangon wong darmane luri rene panguni rinangku irangan irasakan miarsi angin sasindenan nenggih ing mangke Barata Widya ingkang dumadi wadyabala saking tanah sabrang pustelas amarga saking pidhaning Nalendra ing Pancala Prabu Drupada ya Prabu Sucitra ing samangke Gyanengga senopati saking para kadang Kurawa ya saking negari ing Ngastina ya ing samangke Nalendra ing Pancala sabejagung kalian sawetawis prajurit saking negari Ngamarta iku sanyatane kenjang siret winangon wong darmane luri rene rasakan miarsi angin sasindenan dapat suwe-suwe anuju prana bangkit magrah kang wirama sigra saya lega sumandhing kaliling gunjang Bremara manguswa umyu ambangeng kadya karnaning kas wasih yaning marga laku
sang kondo wastrat mojo leng-leng angulati surya mangrangsang wayah ngiwang sapa mangadilune hong manik bola langgeng duh Gusti payumana panjenengan ingsun bocah prajurit wonten dawuh leren sametara amarga iki wancine wanci suruping surya li senajan to sumengko nanging ya kudu alam ngono kudu diajeni utawa dikurmati makaten iya sasampunipun sampun paripurna inggih menika peperangan ageng antawisipun para kadang Kurawa tuwin sawetawis wadyabala ing Amarta utawi para Pandhawa ing samanggit dipun lajengaken kan iya kingko dilingkas bar surup mengko ndak ora ana paedahe ana paribasan tembang Asmarandana aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat sak piturute oh mekaten lha iya mula iki mingkari nunggu senopati sangka negara Ngastina yen pancen negara Ngastina wis ndapuk ananing senopati aku prasetya dina iki aku njaluk marang anakku Sitrustra Jemena ingkang jumeneng dadi senopati aku kudu njaluk ngamarta utawa para kadang Pandhawa kudu aku sing didapuk dadi senopati utawa sing magut pupuh ana ing Ranggana mekaten sendika ngestaken dawuh yen mekaten sedaya para prajurit kedah sumadiya menapa ing dados parentahipun sang senopati aku ora bakal njaluk ewang-ewangan prajurit amarga aku krungu kabar menawa negara Ngastina ing dina iki uga wis ndapuk senopati yaiku si Pendhita Durna iki mula ora ana samening priyagung sing wani methuke marang kridaning Pendhita Durna sak liyane Prabu Durpada sigra bolong kang tumingal acampu samyama dali ler kadit wileting godhok danyuangkung mang moncang niti benjang sangat cimicil kacarita ing mangke saring para prajurit kanca njaluk halan
Ana apa bocah prajurit kowe? Marepeki nggonku sapatunggon. Kepareng matur sanipun Sang Senopati. Sewu kalepatan diagung pangasama. Kula minangka pangasan sedaya para kadang prajurit mboten ngertos sangkan paring bilai. Wonten gruduking para prajurit ingkang merepeki dhumateng pakuwon niki. Ana gruduking prajurit inggih. Mboten bali samping pandulu. Nggih menika saking negari ing Astina. Ingkang tinindhian dening Sang Wiku Pelemban Durna. Sinipi dukanira jaja bang mawinga-winga. Kumedhut padaning ladi sinabet marang sagedeng. Oh ya. Yen ngono wis setha yen iki senopati ing Astina Pandhita Jaya. Ingsun mundhut aja nganti ana prajurit ingin padha matake wis cukup aku dhewe. Kaya ngopo dhewe senopati saka Astina. Karya wangsit mengkuliring kasujanan Dijoni wonten napa Kakang Durna? Wiwit kala bidal saking 1000 tana ngantos dumugi pawan mriki Senopati Agung ing Astina kula suwun. Oh nggih. Njur sampeyan wau tau ngendika ngaten Kakang Durna. Napa sababe sampeyan dadi senopati ora kersa dibelani, ora kersa nganggo senopati pangamping. Nah, ngoten Dijoni. Niki pun kuwancam niki. Niki pun kula gonta-gonta wiwit jaman semana. Isane kelakon sakniki. Kula kudu iso tetandhingan karo Sucitra ya Durpada. Mula kula ora gelem dibelani utawa nganggo senopati pengamping. Ajeng kula tandhangi dhewe. Ajeng kula tandhangi dhewe. Sabab niki mangke perkarane kula menang ya syukur, kalah ya ora apa-apa. Lah piye ta kuwi? Lah kok dadi wong perang kok menang ya syukur, kalah ora apa-apa. Lho ngoten. Sebabe niki ngoten. Perang kula karo si Durpada ya Sucitra niki perange padha-padha murid Rama Parasu.
Padha-padha murid Rama Parasu. Dheweke ya murid Rama Parasu, kula nggih murite. Ming dheweke dadi ratu, kula dadi kawulaning ratu. Lah napa sababe kok sampeyan kok kudu tanding karo Sucitra? Sebabe kula mboten trima. Dendam kula. Dendam bab napa? Nalika semana kula ngejawa. Saka Sabrang tekane ngejawa niku kula urung duwe tepungan apa-napa. Kula krungu kabar nek Sucitra niku pun dadi wong kepenak teng tanah Jawa. Dasare pun dadi ratu. Kula ngenger teng mriku niku. Bareng tekaning Ndata. Kula ajeng paring wejangan kalih anake. Kula digropyok. Lho. Kok sampeyan digropyok niku mergane? Ah, niku ngoten. Kula pun rumaksan luput biyen. Luput sampeyan napa? Pun mboten saged kandhake. Pun mboten saged dikandhake. Ini sing baku kula duwe perkara dhewe karo Sucitra. Kula urung lega nek urung iso mateni Sucitra, mbok menawa Sucitra ya mangkel kalih kula. Ngaten. Nggih. Mulane niki perkarane ing antarane murid padha dene murid. Ngoten. Ming dheweke saka sanggar, kula saka pedalangan. Napa niku? Hah. Ajeng kula jajak katik dayane. Oh nggih. Yen pancen ngoten monggo mawon Kakang Gundro. Turnaina panalinganing kang terus tojo menonggeni romangsa Sulanyo makontrang kantringan Dijuni ana napa kula waspadake nek mboten klentun nika Sucitra malah lonjong botol lakune ajeng ketemu kali kula. Ora sah sampeyan kudu melu. Aja kaya ning jaba mingkintil wae. Aku ngalem melu ngalem ngidul melu ngidul. Sakniki kula ajeng kaping ketemu karo Sucitra. Pripun karepe Sucitra? Oh, monggo mawon. Monggo mawon Kakang Dono. Kepapa kepanggono ing madyaning ning madyaning wana mungsulnya kang padha lawan sinilungketan ana kang kalindhe sirna ning madyaning palugon samusi lungguh kang Kandi Prayoga Adi Pendhita Durna
kanthi raharja satekamu ana ing papan kene. Ya. Antuk pangestumu lan welas Sujapa. Ora sah dadak kowe ngamuk aku nganggo tembung Adi Durna. Cukup Kumbayana karo Sucitra. Iya. Apa sababe kowe kok dadi ngendika sing kaya mangkono? Sucitra. Apa? Kowe ngerti karepku? Kowe ngerti apa ora karepku? Mestine wae senajan to aku ngerti. Nanging mbok menawa kurang cocok marang sing tok karepake. Sing tok karepake piye? Kumbayana. Apa sababe? Iki Bratayuda beda karo liya-liyane. Perkaraku karo perkaramu. Sing tok karepe piye? Kowe wong liya, aku ya wong liya. Aku dudu Kurawa. Kowe ya dudu Pandhawa. Ming kowe iki ngempek kamuk tening Pandhawa merga kowe dadi maratuwane Puntadewa. Aku dadi pendhitaning ratu. Ya. Nanging aku gemi menawa Sucitra lan Kumbayana iki padha-padha murite Sang Hyang Parasu. Kowe gawe larane atiku. Nalika biyen aku ngejawa sanga antasangin tekan ing Pancala. Olehmu ngunekke karo aku olehmu. Gething marang aku tandhik ana madyaning ati. Nganti ora bisa tak ilangi. Biyen rupaku bagus. Saiki dadi kaya ngene. Merga dipulosara karo Gandamana. Gandamana merga tak dombani. Gandamana merga tresna marang kowe. Sehingga bisa malik rupaku sing kaya ngene iki. Oh, Durna. Ya. Upamane aku kleru sing gedhe pamengkumu. Nanging jroning ati aku ora tekan semono. Amarga dikapak-kapakna Durna. Kowe biyen ana ing Pancala tak aku yang kulin kuwi kadangku anom. Merga padha-padha siswane Sang Hyang Parasu. Nanging kowe biyen ing Pancala tumindakmu luput. Merga kowe kepengin sembrono marang anak-anakku, ya ora? Kowe sembrono marang anak-anakku mung ngertine. Sing jenengane Paman Gandamana wonge cekak Kaukudu. Saengga ora wawancara lan ora suka taliwara banjur nyekel kaya dene kowe nganti kowe sale wujud kaya mangkono. Nanging babar pisan aku ora ngerti. Wis ora. Tak katuke dosamu ke, Durmada. Ilang pengunek-unek atiku. Waton. Iki murid salah siji. Murid Sang Rama Parasu. Mbuh kowe, mbuh aku sing tekaning pati. Sini pitukan ira cocobang mawinga-winga kumedhut badaning ladi sinabet marang sagedeng ya yen pancen kuwi sing tok karepake senajan to aku wis tuwa sisaning umurku sisaning uripku arep tak nggo labet marang para anak putuku Ngamarta ya anak putuku para Pandhawa. Mbah aku ngerti sing tak labi sapa aku ngerti sing bakal aku bisa ketemu marang kowe bisa tanding yudha marang kowe. Kowe mati arep nglabuhi Pandhawa ya sakarepmu. Aku mati arep nglabuhi Kurawa ya sak karepku. Ya. Durna.
kanthi sukma kadang dewa. Iki mergane pati tak ladeni kowe Citra. Aja wing maju mboko siji Durna. Yen pancen perlu muridmu Wirajana, aku ora bakal tinggal glanggang colong playu. Najan to aku wis tuwa. Geduga aku ngajar marang kowe. Pendhita Durna. Lernaket wileting godhot dan nyemangkung mangoncang niti. Gong kene lak karo Ndara Durpada. Krengan karo jebul tunggal guru to, Gong. Ayo tunggal guru to. Biar ge cilik-cilik aja lah. Nang ndi runtang-runtung. Ngalor ya cah loro kuwi. Kuwi akibate saiki Ndara Durpada bareng sepuh kempas kempis. Mergane aku kean jamu. Cangeme Bagong nek muni ya aton. Cangem kok mati aku ya. Sucitra. Apa? Ya. Semono kadidyamu. Enggal tono japa patamu. Durna sing bakal tandhangi sakandhing. Enggak maju, Sucitra. Ya. Kadik dayamu saya linuwih. Arep apa? Kowe kuat nampani daya pengabaranku. Ya kuwi si Jaya Maruta. Aja meneh mung Jaya Maruta ya. Tokno apa peparinge gurumu mbiyen. Antekno piwat sing mburi. Kacarita Latwasmana.
Prabu Drupada ya susita sedhakep saluk tunggal ing mangke giya ngedalaken samyana kaninempuh dening Sang Kumbayana kaget Sang Kumbayana. Sambato Pendhita Durna. Yen liyane Durna tok tamani iki mau mesti tumekaning pati utawa bablas tekan kendi. Ning Durna ora bakal wedi marang kadibayamu. Ayo nyata kowe wong digdaya. Aku alesen Pendhita Durna. Kowe njaluk tawales Susira. Panjenengan iki dadi dalaning patimu. Dina iki tak untake nyawamu. Mara enggal tamakno. Lena pangendhamu. Ketapan cun di mana bablas ilang nyawamu. Oh. Ayo. Sewu ngiringan saita ngarep. Aku ora bakal tinggal dalam colong payu. Ayo Pendhita Durna. Cakna japa mantramu. Iki Prabu Drupada ya Sucitra sing bakal nranggulangi marang kowe. Kocap kacarita. Manuwuh sumbar nyana indring Pancala Prabu Drupada. Ing mangke pirsa lamun to linepasan. Kanjeng Kyai Cundamanik ya pusaka ing Sukalima. Den neraken wonten ing keting jantung Prabu Drupada. Ing saknalika Prabu Drupada anglumpruk sesambat lamun to wis datang darbe daya kegiatan sirna margalayu ya gugur dadi kusmaning bangsa. Ngalumpruk alabet kenging dayaning pusaka nenggih Cundimani. Eling-eling Nakula Sawana Nalendra ing Pancala. Nalendra
murid-muriding Sang Hyang ing mangyus paripurna lampahan Drupada gugur. Mugi tinebihna Walajawa Siku Denda Cinak ing Karahayun Yasmarata bagya mulya. Ing mangke Gya sinambung ing lampan Dasa Karwa Dharma gugur.